Solo mudhun lan mudi ning taman juro ing pinggir Bengawan Solo mudhun lan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging aja ngiket janji cayaning bulan rajang pucuk ing cemara angin kang teka sasat gawa gendeng tresna banyu bengawan sinara cahyaning bulan lir sewu dian alera buka kenangan ngresake nopo mung sarwa ana ning taman juro taman indah kutha Solo papan kreasi rina lan wengi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali Solo muda lan mudi ning taman juro taman indah kutha Solo muda lan mudi rino lan wengi do suka-suka nanging aja ngiket janji cahayaning bulan rajang pucuk ing cemara angin kang teka sasat gawa gendeng tresna banyu bengawan sinara cahayaning bulan lir sewu dian anglira buka kenangan ngersake nopo mung sarwa ana ning taman juro taman indah kutha Solo papan kreasi muda lan mudi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Aja ngene iki, Ya ngene iki ya, Pak. iki ndak klir kudangane wong tuwa karo aku ndek emben. Lah kudangane gene no, Pak. Ngger anakku Klenteng Sahrondi. Heeh. Anakku Klenteng Sahrondi sing bagus-bagus dhewe. Iya. Tak kudang sumben nyenengno wong akeh. Rumasa aku nyalon dadi lurah
Nyalon lurah dadi lurah. Nyalon lurah dadi lurah. Nyalon carik dadi carik. Nyalon carik dadi carik. Jebule kok ora. Lah jebule dadi apa, Pak? Dadi dagelan terus. Dagelan tak ya padha ae ya, Pak. Nak kirun CS ngono 30 juta. Heeh. Teko dhewe wong nonton akeh. Heeh. Precil 15 juta. Teko Penonton. dhewe wong nonton umbru-umbru. Malah sansaya akeh. Nak dagelan klenteng Sahrondi kok teko dhewe kok dioyak gremes. Ora masalah, Pak. Ya gremes iki gak ono sing njaluk. Gremes teko dhewe sing diawe-awe wong desa ya ngene iki udan. Sing penting masyarakat ngadel ape munggah swarga. Lho. Warga gadel ape munggah swarga? Ape munggah swarga. Lah sebabe apa kok ape munggah swarga? Sebabe nanggap ketoprak. Angger nanggap ketoprak, sok mben munggah swarga. Sebabe apa? Sebabe apa? Nyenengno sapa wae. Nyenengno sapa wae. Sapa wae melu seneng. Contone, Pak, Sing duwe montor tril-trilan mau. tril cilik. Cah nom-nom, cah cilik-cilik do numpak. SD sampai SMP ya numpak. Alah nganti mau aku roe mbok-mbok do melu numpak kok. Niku ora gembes apiye bane? Nyatane ora. Iku mertandakno bakule melu seneng. Melu seneng. Bakule entuk kaya akeh. Ngono. Lah iku mang nek tril-trilan ya ono liyane, Pak. Lah trampolin Encot-encotan. Dul. Ondal-dul ae. Lho trampolin janyen ngono ah. Nyenengno. Lho nyenengno bakule. Bakule melu seneng entuk duwe akeh. Oh, kena nggo kebutuhane omah-omah. Kebutuhan keluarga. Mandi bola ada iya. Lho ora teles apiye, Pak? Lho kok teles? Lah mandi bola. Mandi ki nggo banyu lho, Pak ya. Iki mudeng ta ora? Lah ora mudeng mandi bola iki piye? Mandi bola iku mandi wadus, bola iku bal. Berarti adus bal. Isine bal tak ngono kuwi. Tak gecek engko malah. Adus bal ya ora teles. Ora teles. Ya ora adus banyu ya teles. Mandi bola. Mandi bola. Melu seneng. Melu seneng bakule. Entuk rezeki Dinggo kebutuhane wong omah-omah. Walah jadiya. Iku mau nek wong mremo-mremo ya, Pak ya. Iya. Dadi warga gadel kene arep munggah swarga. Arep munggah swarga. Lah ketoprak siswa budaya iki piye, Pak? Ketoprak siswa budaya ora mbok takokno lah. Lah nek tak takokno gini. Toprak siswa budaya iku sok ben kejegur neraka. Lho ya aja ngono kok ndonga kok elek kok ketoprak kok mlebu neraka piye kae iki? Ora jegur neraka iku piye? Wong tak kandakno. Nek piyai gadel ape munggah swarga sepisan wong prema-prema. Ping pindho ne masyarakat Kemang asosiatif, asosiatif bareng. Antusiasi. Kene ketoprak kan lagis. Pak. Sedina sewengi dirumati. Alhamdulillah. Bengi mangono daharan barang. Wah, daharan di cateringno le. Cateringan, Pak. Cateringan. Jan jos jih. Aku niteni cateringan iku apa? Cateringane kira ngetarani apa? Lah iku mang segane dibuntel dluwang putih. Iya ya dibuntel kok wong kanyepen ya, Pak. Cateringan itu. Cateringan sambele. Sambele Adae kaya cepuk cilik. Iya. Iku mertandakno piyai kene amale gedhe. Amale gedhe. Nek amale gedhe sok mben munggah swarga. Oh ngono. Lah ketoprake piye, Pak? Toprake kejegur neraka ora tau aweh blas. Lah wong atik kejegur neraka iku piye kae iku? Lho ketoprak ndak barang dengan jaluk. Samu barang jaluk. Wedang kopi mbek lagis yo ngenteni. Kopi, teh yo ngenteni. Jaluk. Banyu Jaluk.
nggon pipis ta wedok-wedok njaluk nggon pipis le tak ingeti kok kaduan malah apike gene panitiane kok pinter ya pintere mau cagak papat dikilungi layar didelok kok kaduan apik kok kaduan kaya apa Pak kaya TPS coblosan kaya TPS coblosan ya ora dadi ngopo kok Pak Mas yo ketoprak iki samumbarang njaluk apa-apa dikeki apa-apa njaluk iya yo sik nek engko nek rampung ceritane rampung ketoprake dak paling ora ninggal-ninggali wargane warga gadel apa ditinggal-tinggali ya tetep ditinggal-tinggali no ditinggali apa larahan lho kok larang iku lah nek ora larahan gene Pak isone ninggali larahan ninggali larahan ora mbok sapon iku mbok nggo angkrem karo bojomu nek mbok kon angkreme mbok on pitik omonganmu wae ya ninggali donga sing becik sing apik dongamu piye dongane kagem masyarakat gadel mriki diparingi sehat wal afiat amin panjang umur amin rezekine lancar tandurane ijo royo-royo ya ijo royo-royo kunjuk sedaya masyarakat sing mirsani nggih cek ndelok cek ora ndelok cek nonton cek ora nonton cek turu cek melek pokoke bakale munggah swarga amin lho iya aku nonton ning anu balai desa Kedalon mau ning Kedalon Pak tulisane kok ana PKK barang ngono ya ora mudeng ngono iki lho mudeng ah PKK lah wong dagelan kok ora mudeng dagelan wis mulih barang ini kok dagelan itu ya mudeng ah berarti kayak mudeng singkatane PKK Pak lho ora tak idoni mbledos kowe ya ora PKK P dak ngene ya alah tak sograk P program K kesejahteraan K keluarga PKK program kesejahteraan keluarga jas kayak Pak lah iya program apa mang kesejahteraan keluarga iku mang nek kane loro ya Pak ya ya njen loro ah lah nek kane telu program kesejahteraan keluarga kota jos kalah nek kane papat program kesejahteraan keluarga kota Kedalon meletik tenan iya apa bingung nah nek kane 5 program kesejahteraan keluarga kota Kedalon Kidul lah nek kane 6 program kesejahteraan keluarga kota Kedalon Kidul Kali lah nek kane 7 program kesejahteraan keluarga kota Kedalon Kidul Kali kono jas iki nek iki ora iso iki lah nek kane 18 lho 18 iya no program kesejahteraan keluarga kota Kedalon Kidul Kali kono kowe kejegur kedung klagep ana kejegur kedung barang lah kowe yang jarak kok lah kudune lah wong kok mbok takokno kane ngantek 18 sing bener kane gur 2 iya PKK kane meng loro program kesejahteraan keluarga mung butuhe lestarekno apa sing diarani Pancadharma Wanita Pancadharma Wanita iya sebutno apa maksudnya apa Pak maksudnya piye panca kuwi 5 panca 5 dharma kabekten wanita wong wedok ana 5 kabektene marang wong lanang ya kuwi 5 kabektene wong wedok marang wong lanang kabektene wong wedok marang wong lanang iya apa karo udan ae ini waya ulima karpete piye apa karpet ben teles lah omonganmu lha iki nek teles isih budal semalam omonganmu ora ana dagelan budal semalam iki ora ana ya ya ora dagelan tetep sedina suwengi ya dagelan dhuwit laundry ya iya laundry kilat nah iya
Panca Dharma wanita. Heeh. Panca mang 5. Iya dharma kabekten. Wanita wong wedok. Ana 5 kabektene wong wedok marang wong lanang. Pak. Siji, 1 istri sebagai pendamping suami. Tetep nek kuwi jelas, Pak. Pendamping suami. Istri sebagai pendamping suami tegese Wong lanang nak teko nyambut gawe kerja. Mangan didampingi. Mangan dijupukno. Kopi digawekno. Berarti sebagai pendamping suami. Siji sebagai pendamping suami. Iya. Loro, istri sebagai penerus keturunan. Wong wedok nak gelem dipek bojo wong lanang. Kudu gelem dijak anak-anak. Kanggo nerusno keturunan. Tinggal keturunan sok mengarepe ya, Pak ya. Iya, duwe anak ben ora cutele omah-omah. Kepethuk kancane. Piye kabare? Anakmu pira? Anakku 2. Lah iya, berarti ora cutel ana peneruse. Ngono ya, Pak ya. Iku masing keloro. Sing ketelu, Pak, istri sebagai pembimbing anak. Lah tegese pembimbing anak. Nek wis dijak anak-anak, gelem kowe bimbing bocah mau. Aja mbok umbarne. Nek mbok umbarne padha karo ning sarakno bocah. Akhire bocah bodoh ora ngerti kono, ora ngerti kene. Berarti diatur sejak dini. Iya. Lah nek sing kepapat, Pak, istri sebagai anggota masyarakat. Tegese anggota masyarakat. Anggotane masyarakat sebagai anggota. Istri sebagai pendamping suami, penerus keturunan, pembimbing anak. Sing kepapat mang ke anggota masyarakat. Sing kelima, Pak. Sing kelima SKP mak. Sebagai pembimbing anak. Sebagai pembimbing anak. Kabeh mau aja nganti lali. Nah, mbak menawa kabeh mau ning kene keadaan ora ana wong lan udan. Didungokno karo masyarakat. Tetep didungokno ya, Pak ya. Ape turu kelop. Wah, dagelane iki. Ngomongno Panca Dharma wanita. Dadi tinggo paweling-weling para wanita warga kene, Pak ya. Ya ngono. Kudu ngerti mung dedungane awake dhewe. Muga-muga kan halangan sawiji apa-apa. Pak. Iya. Malah deres. Ya ora apa-apa deres pemotas teles ndras esuk dipemean. Dagelan mampu arek. Laundry kilat. Ana roti kilat. 2 jam dadi ora ono kowe. Ana. Berarti wong wedok ora patek kanggo. Ya kanggo apa? Lah nek udan ngene ndak kanggo, Pak. Omong kamu ya. Wong wedok kanggo, wong lanang ya kanggo. Upama ana acara sedekah wong wedok penting lho. Pentingnya piye, Pak? Wong wedok masak ora penting, gawe jajan, masak opor kanggo nyugoto sanak sedulur sekanak kadang mitra karo. Jadi kabeh penting ya, Pak ya. Iya. Sing lanang nekakno kancane, sing wedok masak nanggo kanca-kancane bojone. Iya, ya kanggo bojone barang ora tamune disuguhi lek bojone ngeleh. Engko bojone memangan lapo entek. Yo mangayo Bagyo Mas Dodok. Diaturi mriki. Monggo Mas Dodok. Nembang ana wis tak semesta. Wis. Ya suwun lho Bos ya. Walah iya rek. Teles ngandel aku. Teles iki lho. Delok. Teles ya telene dak ora ngirekno tas ah. Wis. Wah, aman opo tasku nang jero got kok. Ndekne iku sing penting ora tase, ora gombale. Lha apane? Buku rekap iki lho. Mentune 83 Bang. Lah tombok mira. Tombokku 24. Daklah kok omong-omong togel. Ya ora masalah guyon parikena. Hiburan wong 1000 2000. Suwe-suwe dia omah-omah iki, Pak. Alon-alon. Oh, mama alun-alun ya ana kancane kok. Sopo? Lha iku. Ngapa Aku ora. Ora kowe. Aja, Bos. Ora bakal nek iki. Ora. Apa omong piye? Gila sing delok iki ndi? Mbok takoki sing delok sapa? Nek takok penonton ndak takok YouTuber jane apa ora ngono.
Soalnya kan live streaming. Streamingnya? Lho, Streaming. Siswa Budaya TV. TV. Sinar sinar. Kok so sinar? Seni budaya pati. Seni budaya pati sinar. Pokoknya jangan lupa di komen, di like, di subscribe. And Siswa Budaya TV. Komen, di like, di subscribe. Seni budaya Siswa Budaya TV. Siswa Budaya TV. Lho, nyaskrep ngono mek pisan ya, Bos. Yuk pisan toh. Yo, jane nak tentok bolak-balik ngono ya aku ya ping berulah. Lho ngono ku dak carane apa? Piye carane? Anak piro? Lah nek aku dak loro ah. Wis di bojo kabeh. Wis. HP-ne dak minal 4. Heeh. Lah iku silah kabeh subscribe. Iya ya. Utum piro? 3. Utum 3 mesti duwe HP kabeh. Urung duwe sing siji balita. Lho banget ten kowe. Masa balita duwe HP? Yo balita. Balita rek. Itu kok HP-HP-nan Sing duwe HP anu loro. Oh iya di silah HP-ne di subscribe. Wah iya. Sesuk kabeh tangga-tangga kok tak silahi HP-ne. HP mbok dol. Omongan mbok. Subscribe. Ayo tas hiburan. Kajian ora ono sing nonton. Lho kae tasih wonten lho Mas. Oh. Bapak ibu. Mau Iya. jare Yo ibu ngene ku ya aja muni ngono ah. Kok Iya. najan ra ono sing nonton iku maksude piye? Nah nang nggone layar iku dak ora ono sing nonton ah. Oh, ya embak-embake sing nonton akeh. Iki ngono. Iki mang jare ibu petinggine Bu Hartati. Oh. Jarine lho ya. Lurah. Ibu Lurah Bu Lho kok Hartati. sejari ini berarti ora pasti kok. Ora pasti piye petinggi Ibu petinggi Hartati. Nak ditakoki Pak Lurah ora ngerti, didono petinggi. Sing ditakoki sapa? Cakep ramang lho. Ora tata ya. Petinggi ya lurah, lurah ku ya petinggi. Padha-padha ya Pak ya. Padha wae ah. Anyep-anyep diaturi lagu Sing kalem-kalem ya Mas. kalem-kalem. Diaturi kesayangan Mas Lisin Wah, ya. iya mantep iku. Jan jas. Pokoknya kesayangan warga Kedalon. Amin. Gadel nggih Pak nggih. Heeh. Orjene ora kudan. Boten aman. Aman Mas Lisin. Alhamdulillah. Kudane terang kok ya. Terang. Udan ora dadi ngalangan nih Mas. Ya ora alangan ah. Ya sing dijaluk warga dak udan ngene iki ya Pak ya. Ora kok panas terus. Yo nek awan yo panas. Nek bengi ya udan. Udan. Ya ora ngono. Lah piye? Iku ora ana ning lagu tapi gunung ra ana. Piye lagune? Udan panas. Panas sudah. Ya ngono iku ya ana panas ya ana udan. Diudani. Ya. Satu tembang kesayangan. JSC Audio. Siswa Budaya TV. Spesial lagu kesayangan Seni budaya Pak. buat panjenengan semua. Kerja JMC Audio dan juga Bang Bikin Sofi Siswa Budaya TV Seni Budaya Pati. Limas kesayangan koyo ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane ada rindu Limas kang tak tresnani di WA di DM
Kesayangan. Wah, jan jos. Jos. Konjuk dumateng pamirsa sedaya mawon. Kebanjiran nggih, kebanjiran nggih. Nggih. Nggih sampun. Nggih. Pripun? Kebanjiran, Pak. Kebanjiran, Pak. Perak ya? Wonten pengalangan. Oh, lihat terus pripun? Nggih, niku playere di stop mbon. Nggih. Ah. Nggih, matur nuwun. Nggih. Sedaya mawon konjuk dumateng Ibu Panitia, Nggih, Bapak Bapak Panitia, dukuh gadel sakukuban. Nggih. Hidungane wae awake dhewe memuji muga-muga panjang kaumuran cepak rezekine. Amin. Ayo nutukno lakon. Iya, Pak. Anu nindakake apa sing dadi pakaryane awake dhewe. Lho lho. Ya ajeng. Ajeng nutukno lakone kula niki. Lakone kula niki dereng ra. Jane pas yo nang ya babangane tau nom-nom kabeh ngene. Nyabdani ya. Iya cocok nom-nom dik-dik kabeh. Paman kelenteng, Kula paman gojo lan Nggih. apa wis rampung gone angler urip budaya Kang Adi. janipun dereng. Gandenge organe. Organ Organ. Nggih niku. Tulisane pancen ora. Nek maca ora. Nggih orjine kebanjiran. Nggih kebanjiran. Langsung ya, untuk kahanan ora apa-apa, Paman. Nggih. Ora dadi budaya pangapa sing kudu aja nganti kendhat. Mboten nate kendhat kula. Kula mboten nate kendhat. nembe jajal lah. Ora ngendhat ping kendhat. Lah kendhat kali kendhat benten. Yo, Nek kendhat ning ngendhat kowe mati. Sampeyan iku wis temu pengen banyul. ya ben rada suwe ngono lho. Wah, wis cukup ta urung jame. Pancen ono kawigatene. Kawigatene pripun? Mentas wae aku mengko dawuh saka ngersane Romo Sultan Trenggono. Lumantar panjenengane Eyang Sunan Demak Bintor waktu dina iki ngaten. Mergo balilane Po Suryawata saka Indah Gelas. Iki mengang peranatan ing Demak Bintoro ora sarujuk yen Romo Sultan dadi pangarsa ing Demak. Lah lajeng kersanipun dos pundi? Sampeyan sak katrine bakal tak kanthi tumuju ana ing nanging sadurunge kampir ana ing pantimu. Enak ta? Sik. Sampeyan mireng tenan ta ora ager leres. Welinge yang Sunan Giri. Nggih. Aku lan Yayi Bagus Mukmin kan supaya kampir ana ing Kudus. Betul. Nah, ngono ya leres ra apa-apa kok. Leres. Yen wis kaya ngono ya delak laku lan Nggih monggo-monggo kula nderekaken. Enggak.